Trung bapak trung bunder buka siti. Trung bapak trung bunder buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo. Panalinganiro Luacaring ratri linenggak jangganiro Diring sang dresta jumena lole blekudhuk manyor-manyor Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Mana Krendayana gayuh wahyuning ratu. Nggih. Neng wong topo niku laku prihatin. Kok ndadak diawat-awati niku jenenge ora topo. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ora bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depate. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih, Depate.
lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe ngopo lali cakepane Surapopo iya Surapopo walah dalah lagi wae mlebone walas Krendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndha siagi yo dasar kepara nyata Kartomarma wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu kowe mesti nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening wah gedhe sujanamu ayo minggira kowe aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning ngene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula wae kowe sumingkira ngalao gelem sumingkir wis entek budine Setyaki babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng alis Kartomarma
Borotayu iki Udawa. Biar. Bajingan sapa iki? Udawa iki. Udawa. Sapa iki? Dol Magadi. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Kuwi. Gelon no. Itu mayu budalannya mayu gelot ya yugi, Mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Jambato. Ini tangan rumah sakit kiwa kuburan. Milio aja endi? Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi, ora loro ki. Biajikel. Biar yang cedan gue. Ditanya gue mut. Sang ugaman. Oke, siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane. Biajikel, ampun jen gue. Tak bejo cengelmu. Nyo cengel. Golek liyane. Oke. Tak percaya gue. Liyane meneh. Iya. Cengolo iso ngampet iki kowe. Tembus dadane. Tamakno. Pas gini iki tor kowe tembus karo kae. Ngojel kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah, biaji kok tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sapa meneh? Pake. Ya, ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Senengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo, rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip wae nyo. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis kira aku ora kena dosane.
Punten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapain? Aku ki ngapain? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo tak mundur yo. Beres. Gadingers kae mriki. Yo. Ndi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Mungsuhe Setyaki. Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa mengko tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supono nggih putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar-milar saking praja manjing wana Krendayana amangun tapa Sepong Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene nyawang topo kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning mono sekedap unjal huswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadya gragapan Raden Lesmana wau langing driya mangu-mangungkung
kanduan rimang lir leno tanpa kanit yen tan tulus mangkudyahu tomo Bat nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tampa nama Krendaya ana kene ora pangling iki ayah ulun Asmana Mandra Kumara kowe iki nang alas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya budam boten ngertos kok yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari ya tak tampa Lesmana banjur ana wigati apa dene jeneng kita tampa alas kene Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang lah iya ya Lesmana sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayo kuwi aja semelang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon nek iki ana syarate apa sekirane kowe sagol Lesmana wonten srananipun lah srananipun menika menapa Eyang sranane ya kuwi rene besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak gayoke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumati perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya Batu Barat piye sago apa ora Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula sago yen benjang dados mangsane para Batu Barat tobat lae Lesmana sumamuti seksane jagat sak isine yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayoke wahyune ing keprabon inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu samara pamoring sukma sirokma winaya ing sepi siwentolong ing kalbu Bat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa setya saking kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar nanging lek ora mblerang iki wujude apa lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung paksaminipun pukulun Pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun inggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun
Sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-batu ya tak tampa ndadekke bombong Tias Ulun. Banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Inggih. Wale-wale menapa kula menika utusanipun Pukulun Sanghyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraningrat Pukulun. Batu-batu kita Wahyu Cakraningrat. Inggih. Yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Batu-batu ayo iki sing tak goleki. Batu-batu pasang Yogyakarta tujuh inu. Cakraningrat. Nanti tarewangi aku bakal sowan ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta. Manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun puna dhateng pernatan. Bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah, yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka Pukulun. Bae. Batu-batu ngandar-andarang dedungkut. Kakean gunem sing tanpa guna Cakraningrat. Yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa. Yen kersa paduka mekaten, monggo yen saged. Wah, tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu. Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon melengcup tamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nadi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara. Seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger samba.
Ratu Nanggonku ninggal kasatriyan Parang Garuda. Nglakoni apa tapa ana kene? Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumleng ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngar. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadongan wahyuning ratu. Nah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki monggo yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan wahyu. Bakal kajenan aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Sawahyu, sawahyu. saya dalu arah
Piara sorot lintang kangku madhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggewan putyanira sang Dwijawara grengeng lara swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggewang Pertanggapati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya dupi tatasang kamantian dewasani nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Respati mintuna eka dwi tricatura panca cacapta astana dasa gara-gara ing jagating pakliran saiki namung ngurmati midilira warpat kuna kawan Kelurahan Semar Garing Petruk Semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning Ngara-Ramba alon harire
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang ya kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Ya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih kret mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon ada-ada wae iso lali cakepan kok diubang-ubangke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten karang ya wis kaya ngene iki Petruk kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning sewon kok. Ora aku di Sedayu jan. Wah aku kuwi karang ya kepiye to? Sedayu. Ya ana lho. Sewon lho piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku nang sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, engko benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirike mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Bengi-bengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iye. Lah kon mlebu tak kandang jokan men. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen kok. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, terus sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ah iya. Neng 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 nong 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 wis bangun tenan to wisan to. Karang yo aku guru sinau neng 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 nong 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 kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 nong nong nong. Kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten Ding, mboten guyon. Neng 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 nong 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 nong. Neng neng nong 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 neng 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 nong nong nong. Ya, tanggap ing sasmita. Neng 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 nong nong nong. Sung lho balene pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki. Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra apa jenenge? Wis ora spell karo aku pisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng neng nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis ora usah nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku mung arep ngeles kok. Lesung jumenglung
imbal-imbalan Rasa jumanglo manakar mangungko komandan Mbak Isa jroning pan pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok. Lasong jumanggon suwi bali-balan Lasong jumanggon manakar mangungkon komandan Mbak Isa jroning pan pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek Lesung jumeng glung sru imbal-imbal lesung jumeng apa Gong ya aku ki mau ki lagu saka band Padi ngomongke pari to iki mau iya be Kang Gareng karo Bagong kabare sehat aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene ya ning sehat aku ya Bagong kepiye Bagong sehat aku pirang-pirang dina iki nganu apa jenenge acara acara apa Gong aku ki saka tanggal 14 15 16 17 ki nang kampus terus tekan malam oh ngopo kuwi TA no wah kuwi ndang TA Gong tegese ki membantu TA ki lho ora kok aku terus TA ki ora TA ya ngono sakane teka ayo padha madang sakane teka dalange Ramadan petengku wis perih yo diteri nang kene tok sek tok tok glung tok tok sek tok glung tok glung tok ngopo Gong ora apa-apa nyanyi to padake nyanyi apa sego padha to mau pari saiki wis dadi sego padha jane mingan heeh sesuke meneh dadi kuwi mau aja jadi sebut ki ngono kuwi ora apik heeh ngopo Gong kok kowe kok ketoke mau bengi ki mulai kok bengi banget ki ha iya kadang ya ana alangan ning dalan ki saiki jenenge cah enom to kepiye jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to heeh nah aku ki yo men gaul ngono lho mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no sapa mau muni dol wae mau sesuk arep tak dol kan aja ndak seneni mamah heeh ya terus kuwi lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku motormu ki ditahan Gong heeh ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi oh lah terus ya kudune iki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi kon masangi spion kon masangi plat iya ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok kepiye